Dados niki inspirasine Pak Purbo nggih. Nggih. Monggo ready. Tapi ngeblak itu nggak yang bagus. Nggih. Nggih. Jadi tidak ngeblak ya, ini imajinasi Pak Juki sendiri. Nggih. Posisi kumis, alis, gampang sami itu Pak. Nggih. Ini Pak Purban terus ngeten iki kok. Nggih. Monggo niki saged ditumbas disadi niki nggih Pak Juki nggih. Nggih, inbox mawon. Nggih. Siap. Sindene pun siap niki. Wah. Wah. Monggo ready, bisa dibeli ini langsung inbox Pak Juki. Monggo batikane kados ngenten iki. Dua penyanyi nggih saged ya Pak niki. Dua penyanyi ini jan elok tenan niki. Wayang-wayangnya monggo ready dari Pak Juki, ini untuk dongeng kontemporer ya, bisa edukasi.